Mas, Apa ya? maksudnya sampean apa? Hah? Maksudmu apa? Maksud apa? Iki lho, kontenmu iki lho. Maksudnya apa? Lho, maksudku ya ben ngomongi parkir mobil nang jero garasi. Lah emang kudu ngetokno mobilku. Lho, emang mobilmu ketok tak plat nomor ya? Yo Emang- gak sih, cuma kan lawange ketok. Lho, ya Ya kan tetap urusanmu. masalah. Lho, ya apa rek kemoceng iki? Meneh-meneh ku nek parkir mobil nang jero garasi aja nang pinggir dalan. Oh, rek ngene iki nek utek isine larangan iki. Lah apa saiki aku parkir nang pinggir dalan? Wong dalan iki lho gono sertifikat ya, Mas. Wong Oh. gawe umum kok. Ya, Apa apa, sampean kok masalah? Angel kemoceng iki. Iya anjene dalan gak ono sertifikat, tapi yo gak terus di parkir mobil jejer-jejer ngono yuk. Ya apa meneh iku Parkir iku nang jero garasi, nek gak garasi nang kono nang kuburan ngono lho. Oh, apa meneh iku? Ngene iki nyerimpeti wong lewat. Salah. Wong dielingno kok tambah ngamuk-ngamuk kena iku. Yo kan sampean kudune ngomong enak-enak, gak kudu digawe konten kayak ngene. Ngene iki Lah, aku ditubruki tak. wong akeh. Ya iku ya urusan penuh yuk, mangkane ta. Meneh-meneh iku parkir mobil iku nang jero, cek gak ketok kayak aku konten-konten ngene iku. Awak dempor konten kreator ya sak karepku sih, Pak. Aku konten apa ya urusanku sih. Oh, apa penuh iku wis nyengkro yuk. Cok ngare aku gak mood mangan yuk. Nyengkro. Ono mangan. Yo meneh-meneh Iku, aja ya. ngono, Mas. Aku kan yo izin ngene iki boleh melo terkenal aku gara-gara Alah, kontennya sampean ngelo-ngelono aku. Meneh-meneh nek mobilmu gak parkir nang garasi tambah tak viral no, sumpah. Wes, nyengkro. Aku mangan iki, oleh gak selera. Nyengkro. Sampeyan aja kok ngono, Mas. Aku yo izin Mas ngene iki, Mas. Nyengkro. Ngrewu iya. Ngene iki nama baikku jadi tercemar ngerti ya. Nama baik gatel lah. Wes, Astagfirullahaladzim. meneh-meneh parkir nang kuburan kono nek gak nang garasi.